Ayo tapi nanti sama Bila yuk. Ayo. Bila ayo dolen. Iya, ayo nih ya. Ayo, mana? Iya, aku mau tekan. Mau teman dari jalan. Terus kok iso marah-marah iberene? Soalnya gabut. Iya, kita mau gabut makanya dolen. Kamu loro ae yo. Iya. Apa gak bosen makanya awakmu kok rene? Aku udah cerita. Cerita apa? Aku pernah diceritain mbahku. Ini ceritanya ke zaman dongeng. Oh, cerita tentang apa? Ceritanya tentang bawang putih, bawang merah. Kayaknya menarik deh. Iya, ceritakan. Apa yang bisa? Sampai sini independen alas. Urip sawijining bocah ayu jenenge Bawang Putih. Dheweke urip bebarengan karo bapak lan ibune sing ulas asih. Nanging kebahagiaan kuwi ora suwe. Gusti narik bali ibune Bawang Putih ninggalake prahara sing ora disangka. Nggih Bu, nanging kula mboten saged urip tanpa panjenengan. Sakit mbok, kowe kuat, ibu pengen kowe dadi bocah sing ora tau lali kesucikan. Wiwit dina iku adine Bawang Putih pecah dadi ewonan serpihan. Nanging wektu terus mlaku. Bapake banjur ngawin maneh. Ngarep-ngarep ana sing bisa ngopeni anake. Nanging sing teko malah nggawa bagai anyar. Rek kon ngerti Rahmat tinggal bojone mati terus kawin menambah ronda anak siji. Iya ta. Astagfirullah sakno anake. Wah, cukup apik ya omae. Putih, kowe saiki kudu nurut karo ibu anyarmu ya. Nggih Bu, kula mati terus putri piyambak. Halah sing ngomong halus ngono kuwi biasane nak atine elek. Awale Bawang Putih nyoba tetep rukun. Nanging saben dina ibu tiri lan bawang merah dadi saya tega. Putih, kambi kondi. Jam pira iki? Durung kon setrika ya. Nuwun sewu Bu, niki nambe rampung kora-kora. Mengko langsung kula rampungaken. Halah, lemot. Ora kaya aku. Masak ya wis rapi, dandan ya wis ayu. Ora kaya kowe, keringetan wae. Hah. Ngomongmu bener, Abang. Iki ancen ora guna, cocoknya dadi babung. Ayo. Saben dina tangise Bawang Putih dadi teman wengi. Nanging saben tangis ana kekuatan sing tuwuh saka jero atine. Aduh, lambene ibu hanyut, yen ilang. Mesti ibu nesu. Gusti, tolong anak kula. Untung penasaran. Alhamdulillah. Oh, betul rame-rame. Lupa. Apa nih kayak rame-rame ini kerja? Lagi lah cerita-cerita jangan dongeng, tapi Diana lali lanjutan ceritane. Emang cerita apa sih? Cerita bawang merah bawang putih. Aku lu lanjutan ceritanya, pokoknya sang babangannya tahu cerita. Oh.
Ya wis ayo lungguh. Mari ngono lanjutlah ceritane. Emang turun di sini mau cerita nih. Tetep bawang putih sing kehilangan kelambine ibuke di sungai. Oh wala iku ta ya satrusno. Amarga wedi bawang putih mlaku ado nyuwek lambine nganti tekan alas. Ing kono dheweke ketemu karo sawijining nenek sing katon ringkih nanging matahe wicaksana. Aduh Gusti, piye iki? Mbak, sampeyan akan kain kula sing hilang ta? Kain apa? Kain si warna ungu. Kainnya anak-anak aku, tapi awakmu bodoh elimu. Nggih, Mbak. Bawang putih nulungi Nini Sakti kanthi tulus, ora mikir upah. Sakwise rampung Nini Sakti maringi loro kotak, siji cilik, siji gedhe. Sampun, Mbak. Oh, nggih, Mbak. Iki hadiah gawe sampeyan, pilih kotak cilik apa kotak gede. Kula nyuwun sing kotak cilik mawon, Mbak. Tapi, Mbak, ati resik luwih larang tinimbang emas. Matur suwun, Mbak. Nggih, sampun. Bawang putih balik karo kotak cilik, nalika dibuka isine emas lan perhiasan sing padhang nyilawake. Mas kabeh. Aku yo arep nyono. Ya wis merah. Golek sing luwih apik, kowe luwih pantes oge di matimu. Yo jelas kok, Bu. Bawang merah lunga menyang alas, nanging dheweke ora nulungi Nini Sakti, malah grundel lan angkuh. Lah, iki ta omahe ini sakti sing diomahe bawang putih iku. Apa, Dok? Kowe ta sing nyeki kotak cilik sing isine emas nak bawang putih iku. Nggih, Dok, napa? Aku ya kepengen, tapi ya sing luwih gede. Tapi sampean kudu ngewangi mbok sik. Kok sudi ngewahi wong tuwa kok kowe? Astagfirullah. Nah, nih cepetan. Nyoh, kotak gede. Kayak wong sing serokoh. Pas dibuka, jebul isine ula lan lembut. Bawang merah jerit histeris. Bu, aku oleh kotake. Iya, ta, ya nggak dibuka. Ayo. Oh, ibu. Ayo, Bu. Ayo. Bawang merah lan ibune sadar saka kaluputane. Wong loro nyuwun pangapunten marang bawang putih. Putih ini nduk. Jeneng Bu. Ibu nyuwun pangapurane nggih, wis gawe atimu lara sampe ora karuan. Aku ndak sepura putih, Mbak Miki ndak sepura sing akeh ya. Kula sampun ngapuran Bu. Kula nyuwun kita sasut urip rukun lan kemudian. Iya, Putih. Saka ati sing remuk, luwuh pangapura sing tulus, lan saka tangis sing suwe lahir kabegjan anyar.